Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Masker. Halo pemirsa, hari ini saya mau bayar wifi, guys. Ceritanya ini biasanya aku memang selama 2 tahun ini seumur-umur nggak pernah masuk kantore. Aku seumur-umur nggak pernah masuk kantore wifi sing tak nggoni iki, guys. Seumur uripku lagi iki. Tenan. Masalahnya kan kantornya di depan Balai Desa Mulyorejo, guys, merah kono. Aku ki nek selama iki bayar ki selalu pakai pembayaran link ngono kuwi lho, guys ya. Jadi gak pernah. Lah iki kan kok dari mulai awal bulan sampai sekarang kok belum ada notifikasi tagihan ono apa ngono. Dadi tak WA customer service ya ora bales, sibuk mungkin yo. Ya wis aku moro nang kantore wae. Lah engko nek ora tak bayar sampai waktune tenggange engko nek mati dicabut piye? Wong aku memang rumoso bayar ape ibaratnya lewat Briva kok ora iso ngono lho, guys ya. Ki juga arep beli token juga, guys. Kemarin tak isi 50 HWT mbuh. Kita tak isi terus ngambek anguk-anguk. PAM juga urung bayar, guys. Nek PAM kan udah fleksibel, dan nek wifi telah sehari harus dipateni, guys. Ya sing kita lanjut lagi pemirsa. Mendung peteng, guys iki. Guys. Ya, guys. Anu lagi maintenance jadi apa jenenge urung iso ngirimi link. Biasanya kan aku bare lewat link. Coba ya, guys ya. Oke, guys, sudah sampai rumah. Tadi bayar apa? Ini kita tonton isik, guys. Aku ben gak lali. Iki kan nek arep ngisi token. Kita tak salah dompet kene. ATM, KTP, SIM, NPWP. Nek tak salah kene iki tertib, guys. Oh. Murah kok nang online. Terus iki tokene mang. Terus iki pembayarannya 220.000, guys. Kuwi aku admin customer service ku gak dibalas-balas karena sibuk ya iku mang. Belum kabeh wong pelanggan iki yo atusan, guys yo. Dadi aku WA arung direspon, "Ala ya wis bisa nang merah aku yang ngono." Cuma aku yang main gune mae, guys, karena sedelok mang jelek tok. Karena dirian mendung aku mulai mang. Yus mampir mang nang merah sedelok. Karena mang yo omawan lagi libur, lagi karaoke aku sungkan kesapen konten. Gak enak kok toko-toko cucu kon mateni musik kan yo gak etis. Yo mau jagungan tok cuma gak sampai ngonten aku, guys. Pengotan Mbah Kemi wonge sibuk. Yo badodol soalnya Mbah Ru yo leren meng mae gek bareng maliki gombal mae mang, guys. Terus aku mangarep apa jenenge? Aku arep bayar PAM sekalian sing narik lagi keluar lawangnya tutupan, guys. Yo wis. Jadi kemana aku yo ngiras-ngirus nek metu iku niku, guys, aku. Yo apa jenenge? Ngisi token, beli bensin nang pom. Terus apa namanya? Beli bensin nang pom, beli bensin nang pom terus anu aku apa jenenge? Wifi, token, terus bensin. Lah, pamen delalah tutup ya wis. Sing narik gak nang omah ya wis aku ngono. Ini aku tak ngisi tokene, guys. Biasanya iki yo lewat apa jenenge? Lewat mobile banking, cuma karena apa? Sisan metu tak isi dhisik. Tagihannya wifi ya saiki iki nang dinggon iki rumah pribadi, entah dinggo jualan apa warung kopi apa segala macam. Saiki kebanyakan tiap rumah itu ada wifi, guys. Wifi saiki
nganu yo gak larang paling mentok yo 300-an kuwi sing apik sing untuk warung kopiku budgetnya yo sekitar sing kualitasnya sing 300-an. Aku rumah biasa yo sakmene wis guys 200 wis apik. Itu kan tergantung kecepatan guys. Kita ngisi token dulu aku guys. Oke, sudah. Itu benar ya kena. Oke, masuk guys. Nek lewat mobile banking sing nek aku kan BRI Brimo ya guys. Tapi minimal untuk pembelian token itu 50.000. Jadi dek nani wis tak isi 50 iki mang tak isi 60 aku. Sepenting padha mlakune. Begitu guys. Katiem lho, nek di anu jajanane dipanci mi engko nya. Di mang? Ya. Kucingnya ngerecok ya kok. Cuma aku ya blonjo nggone baru pemirsa. Iki lho, Pus. Blonjo apa Mbak Eka? Blonjo tepung ini iki lho, niki karek goreng, guys. Gak perlu ngumboni. Tuku tepung terus tepung mau dikai pisang baru kondi baru karo tuku telur tuku seprapat tak ini tuku seprapat guys mau asin iki yuk mampes delok misal jagongan karo mae terus di jagongan karo mae di ini anu mak itu ada lumbu aku ngene ku wis tak kandhani guys wis sopek kabeh mak duwike aku wong tua iki jangkane wis cekakne cara monone ya mergawe guys ngono ku ya nekat kadang kalau dikek duit mae duit lumbu ora usah wis to mak aku yang ngono ku mae mari anu pemirsa wis ngekeki wis dikeki ditampa iki mung karena gak tak konten guys yo mang lah yo gak enak aku kok nek ngonten ki kan nek di YouTube kita harus tetip nek kena musik ki kena copyright terus ribet pokoknya bukan biasa nek santai gak kerja kan memang jenenge golek hiburan guys apa ada kalau yang golek hiburan cuma karaoke ini gak lewat alat musik mau mawan nyetel lagu guys yo mbek refreshing kan libur mau tepungnya guys tepungnya ora tak seleke nek entekno tiku entekno sapa semut andan semut iku jantan anakku semute iku wis ra kena dingano tak kei mangan kucing sik ae Pus tak kei mangan Pus saya Pus Rene tak kei mangan singon-ingonanku guys tapi yang rezekine yo pemirsa wingi bojoku presuwi yo apa namane yo ono ae lah sing iso dienggo kebutuhan omah rezekine yo makanan aman dari tikus terus kucing iki yo nek duwe ngonan kucing iki kan gemes lho pemirsa yo terapi ben gak stres barang Mbak kan ono Mbak dah boleh guys. Ya wis mang pemirsa. Aku apa namanya? Bayar tagihan wifi guys. Kalau wifi ku biasanya ku dikai tenggang waktu 10 hari dari mulai awal bulan. Nek lewat jatuh tempo lebih dari tanggal 10 misalnya ya guys. Wih ya dipateni wifi ne. Tapi nek wis
kebangetan gak bayar sampai beberapa bulan ya dicabut. Modemnya dijaluk wong jenenge modem colokan. Kuwi awake dhewe iki nyewa, guys. Mulane nek diperbaiki ku kene bayar ku onone moh. Karena iku wis tanggung jawab pihak wifi-ne. Kok ngene iki? Ini kuwi kita dipinjami, guys. Secara tidak langsungnya kita dipinjami bahwa apa namanya? Nek ada kerusakan tanggung jawab pihak wifi. Maaf ya guys, ya aku wirawiri lagi. Wayake makane penguripanku iki. Niki yo ngake rezeki. Yo nyodakoi piteke wong bareng. Kira guys. Oke pemirsa ya, terima kasih nonton kontenku. Mohon maaf jika ada yang kurang berkenan ya. Mohon maaf. Tetap semangat. Nek keluargane mbaikan yang sepuro sing akeh ya guys ya. Tetap semangat. Dan jangan lupa bahagia. Ya tak tutup dulu. Yo lah konten keseharianku. Pertama kali ini aku masuk kantor wifi sing tak pasang 2 tahun lagi iki mlebu nang kantore guys. Kan selalu aku transfer lewat link. Lah iki kok urung dikirimi, mungkin ya karena sibuk ya atau pergantian tahun aku kan form settingan awalnya kan mulai awal tahun kan yo maintenance ngono jaringane ditata sik. Link-linknya kan diatur sik ngono guys. Lah aku urung dikirimi. Aku aku wis jam 6 juga karo jam piro? Jam 6 karo jam piro, Mang? Jam 8 wong direspon. Terus aku budal konek ora ndang bayar pateni aku koklok kok koklok mumet. Terima kasih. Maksud terperkalah jalali kamu sampai kalau kamu suka benar aku lebih persengake. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.